Ya. Kanti ucapan ahlan wa sahlan bi khudurikum sugeng rawuh pangiring pangombyong pinanganten kang micil saking Tlatan Jerebeng Kecamatan Dukun Kadipaten Gresik. Sen male kanti ucapan ahlan wa sahlan bi khudurikum sugeng rawuh. Langsung saged anglenggahi wonten dapar ingkang sampun cumawis nggih. Langsung saged maju Ibu, Bapak langsung saged maju teng ajeng tasik kosong. Nggih, kalian ngrantos panganten tasik Lukar Busono. كثير بالفضل والكرم حمدا لك بكثير بالفضل والكرم إيدي يا ربي إلى سبل السلام على وزير السلام بشيد الأمم على وزير السلام بشيد الأمم السلام عليك يا وزير بخير وسلام السلام عليك يا وزير باختيار وسلام حمدا لك بكثير بالفضل والكرام حمدا لك بكثير بالفضل والكرام نوري يا ربي بالحلم والإيمان نوري يا ربي بالحلم والإيمان لليل المراد بالكفا والدنيا لليل المراد بالكفا والدنيا بكثير بالفضل والكرام
Bapak-Ibu hadirin, semoga kita adakan acara panggih manten kanthi ngluri budaya Jawi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumi yatafakkarun. Semoga dipunjengaraken tumuju wonten ing sasana kursi rinenggo.
al jannatu tahta akdamil ummaha. Angger swarga iku ana ana telapak kaki ibumu yo ngger yo uga bapamu. Kunjungku ngger njalo pandonga ibu. Bapa kula ngrawuh kula nyuwun pandonga nyuwun pangestu panjenengan izini nggih. Yo ngger wong bagus tampan ana pangestune bapa yo ngger. Muga-muga apa sing kok sejo apa sing ora bakal keturutan yo ngger. Kilir gumanti anggen nyuwun pandonga. Kanjeng Bapa. Ora usah nangis, Nger. Aku ngerti tetese waspamu tanggo senengmu, Nger. Aku ngerti kowe bahagia saiki. Ya muga-muga apa sing kok sejo apa sing kok kira keturutan yo, Nger. Wis kono-kono, Nger. Balyo nanggone lelungganmu, Nger. Bapa mung iso ndedonga lagi rabi nglakoni ibadah, Nger. Aja mung krana harta lan benda. Aja mung krana sawalan dadang, Nger. Ya aja mung krana mobil Avanza yo, Nger. Rumayap tumuju ing kursi rinengga kekaten asta katya praswarinata apa ta candrane lamun sinawang sukmandrawa kang raka gagah prakasa prabu ya mrabawa katresnata ya pimpinan
kali sisi kering wonten kursi tiang sepah. Niki mboten namung kursi hiasan Bapak Ibu nggih. Niki kursi tetimbangane wong tua loro. Nadan dadi raja, nadan dadi ratu. Temanten kekalih butuh tetimbangane wong tua loro. Jare wong Jawa masih diculno dicekel buntute mekaten. Niki tandha yekti, nggih. Okay?